tok. Pak Bogang. Pak. Apa? Sepatune iki kok siji tok ya, Pak? Lah, sing bukake kowe dhewe kok takok Pak Bogang lho. Lah iki gur siji lho, Pak. Duh, bapakmu iki ngadahi piye to? Kok gek sing kiwa ora katut. Tak cak ya, Pak. Ning endi? Ning ngono gogel lho njupuk sepatuku sing kiwa. Wis ora apalane. Ra gelem ya wis, tak mangkat dhewe. Oh, ngene iki lek apalanmu. Telepon bapakmu sik. Bapak ini lagi ning jalan tol, dadi ra iso ditelepon, Pak. Mas, apalanmu iki mesti ngono kuwi kok. Lho, ngene iki lho bapakmu anggere ditelepon. Terus nyambung tok ngene iki, wis pakmu nganyelke kok. Oh, bapak lagi ning jalan tol lho. Malah ditelepon kok. Ah, sapalanmu kuwi lho. Lah kan bapak wingi wis ngomong pengen ning luar kota. Iya, tapi apa ya genah lewat tol. Yo genah lho ben cepet tok. Kowe nggo rapalan sithik-sithik tol, sithik-sithik ngancam mulai dhewe. Nek sampean ora gelem njupukne sepatuku, tak jupuk dhewe wae to, Pak. Lho ngene iki, apalanmu iki ngene iki. Tak telepone bapakmu sik. Oh tiwas mangkat jikuk rono, bapakmu ngeterke rene malah kacau kaya wingi. Rameh mangkat jam piro? Jam ji. Wes apalane? Apalan piye? Apalane jam 1 terus. Dodomburi ger. Ayo tuh Mas, ki mangkat. Kusik to. Ibu ki selak ning pasar lho Mas, ki omah kono kira ono uwong. Nek ngomong lho, mung rong kata, nek mau nyauri 3 kalimat. Lah sampeyan iki kesuwen ora ndang-ndang kok. Ji, Tuh, jarak to. loro, Sayo tuh Mas. 3. Ayo mangkat. Mas enteni no. 4. Loh, kok lawange tutupan nih? Padha lunga ta iki? Apa iki maksudnya? Lek bukan wis nang kene kesusu jarine iki. Ibu wis mangkat to, Lek? Lah ya ora ngerti to wong aku teko kene wis ora enek wong blas kok. Kuwi garapan mbok udel-udel iki ngopo to lek jane mah koyo pitik arep ngendok kuwi. Sing wis mau sapa ya? Golek apa to, Lek? Snack. Senek apa? Iki halu nopo piye jane? Wah, engko gek sing jikuk sapa ya? Kowe iki golek snack apa? Kilo. Loh, selamat menikmati lho. Berarti Bu Siti kuwi rak ninggali panganan ning kene to, Mon. Walah, Lek. Sing dimaksud ibu kuwi, awake dhewe kok nandangi gawean iki lho. Ora panganan. Ah, ora toh. Iki tulisane selamat menikmati lho, Dul. Kowe tau itu panganan snack sing dus cilik ngene iki kowe ora? Oke, cek digondol tikus ya? Oh, lah Kang, Kang. Ngapa teman, Momon? Sing dimaksudke Bu Siti iki ra ngono kuwi ya. Maksudnya selamat menikmati. Ade iki kon menikmati garapan sing sakmene mbane iki lho. Ah, mosok awake dhewe kon mangan gombal? Bu.
banget tau ngeras kowe iki. Mon, aku engko jam 1 cabut ya. Kok gampang men to lemu ngomong iki. Ya ora iso garapan sampeyan mbane kok nggo arep cabut, coba cabut ae kowe iki. Aku ki enek perlu ya, Mon. Lah perlu apa? Paling perlumu ya ora penting lho. Ora penting piye to? Aku kuwi arep ning Wonogiri ning omahe Supri. Nah. Ketok banget kowe arep menghindar kowe. Wong Supri wingi bar kok kenok terus kowe ngopo rono? Menghindar piye to? Supri kuwi rak wingi bar kok kene ngeterke seragam karo sepatune Supra. Lah terus kowe ngopo? Rono ki ngopo? Tak rampungke sik penjelasanku. Wingi kuwi seragame bareng dibuka Supra. Kuwi ternyata sepatune nggur tengen tok. Lah kae bocahe geger kok jikuke sing kiwa. Wis paketke ora ya iso. Paketke piye to? Lah wong Supri wae tak telepon ora nyaut lho. Kowe nek arep cabut ya ngomong karo Bu Siti ngono. Aku ya ora iso mutusi, harapan sak meneh mbane kok. Apa iki? Superman. Permen. Lah iya, Lah kok Superman? permen super kuwi lho, Mbak. Walah, mbok omong permen super, iso Superman. Efektif kok. No. Kok tuku permen akeh men to, Le? Kok sanggup Sangu ning ndi? ngono gokil. Ngono gokil. Bu, kula nyuwun palilah panjenengan. Mbok bilih kula kepareng badhe cabut amargi kula badhe tindak dateng Wonogokil. Penting tenan apa ora? Lho. Nggih penting banget to Bu niki urusane masa depane Supra. Alah masa depan tel kowe iki mbur arep blayang kowe kok. Lah kowe melu apa piye? Dadi ben ngerti lungaku ki penting apa ora. Menurut pertimbanganmu piye, Mon? Alah, lah kok njaluk pertimbangan momen nggih ngopo to Bu? Lho, ya bener no. Aku ki ya owner. Jadi ya patut nek jaluk pertimbangan. Pertimbangannya piye? Ngeten lho Bu. Lek bukan wau sanjana ajeng cabut jam 1. Nek tiba-tiba cabut sakniki ya kula keder to Bu, kepiah to Bu. Lah wong gawean ya wis rampung kabeh lho, Mon. Mosok dadak ngenteni jam 1. Sing mbok anggap rampung sing ndi? Iki lho lagi dikumbahi kayak lagi dipepeni kok rampung-rampung nek disetrika. Lempit lah kuwi rampung. Oh, berarti kumbahan kae engko yen wis garing terus tak setrika, rampung aku entuk cabut. Iki pripun Bu pertimbangan jenengan? Alah, lah kok malah balik jaluk pertimbangan Bu Siti ki yo ngapa to, Mon? Loh, aku kuwi owner pertama lho, Gang. Pun sakniki keputusane sampean pripun? Nek wis mbok entasi kabeh kumbane, mbok setrika kabeh, kowe tak ijini. Oke, ngono dadak pertimbangan mau-mau ya ngopo ngono lho. Le, kok kowe tekan kene dhewe arep ning ndi? Goleki apa? Golek sepatu, Mbak. Goleki sepatu. Le, kowe ki arep ning ndi? Ning ngono gokil. Ono gokil. Bapak arep ning Wonogokil sik, jikuk sepatune Supra. Kowe engko yen arep maem, goreng tok dhewe. Numpak apa, Pak? Ayo numpak motor no. Motore wedhi cilik lho. Sing nyilih sapa? Lek daso. Lah kok mbok silihke ki piye ta? Anten lho, Pak. Lek daso wae niku dikengken wah pangan. Nebus obat ten apotek. Lah terus nyilih motore jenengan. Lah ngono kok ora ngomong aku ki piye to? Lek ngomong sampean ndak bulet tok, tak putusi dhewe lho. Wis kowe ki mesti ngono kuwi kok. Lek, Supra kae lho. Laku dhewe ning arah dalan gedhe kono lho. Lah ngapa?
Tak tekoni jare arep ning kono gokil ngono. Duh. Ya ta. Nganu weh. Supra susulan sik kono le. Aku ya ora mudeng to, Pak. Mbok sampean wae. Duh, kengko yen kesasar malah piye ngono. Mang susu mawon, Pak. Mumpung dereng adoh. Ya tak susul ki aku arep numpak apa? Wong genah motore we dienggo mbahmu nebus obat ngono lho. Wah, kengko yen malah kesasar ora teko nggone malah. Bapak Supri njajal teleponnya, Pak. Alah, nganti kesel sing telepon wis ping suwidak ora ditampa kok. Dijajal tak teleponnya. Loh, rumangsamu yen sing telepon kowe iki kok terus ditampa? Nya. Kabeh perlu dicoba, Pak. Lah ya padha wae. Apa meneh iki? Walah, bukan meneh. Benawa penting angkate. Halo? Lho ki ditampa. Kene. Prek. Kowe kuwi mbok yen ditelepon ki ndang ditampa ngono lho. Oh, lagi nyopir mosok teleponan ya bahaya to. Kowe iki ning ndi? Aku ki ning pinggir dalan ngopo? Anakmu bahaya iki. Lho, bahaya ngopo? Anakmu lho ngeyel mulih dhewe ning wana gokil. Waduh, lah piye to? Lah kowe yo ngerti dhewe to nek anakmu ki ngeyel. Ngene wae, Kang. Iki aku lagi muatan. Kowe ning nggonku. Mestekke anakku wis ning kono durung. Kok aku tandang bali. Ya. Ya. Ning kowe iki yen ditelepon yo ndang ditampa ben ora marake panik wong ae. Yo iki tak cepet-cepetke. Ha.